الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وفي حديث القدسي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah, ingkang ngingingi dhateng masalahipun manakib, ing riku sampun kawula aturaken bilih ingkang dipun wastani manakib menika: ma'urifa bihil insan min khisalihil hamidah وأوصافه الحلية وأخلاقه الحسنة الجميلة وأحواله الزكية السامية وكمالاته العلية الرفيعة وكراماته الواقعة العظيمة. رينكسي بنتاوه ingkang dipun wastani manakib menika inggih menika sesuatu ingkang kawula panjenengan sumerapi, ingkang kawula panjenengan tampi mangertosi kelayan kewontenanipun kawulanipun Allah ingkang dipun cintai dening Gusti Allah. Sesuatu ingkang kawula panjenengan sumerapi mangertosi ingkang wonten ing kawulanipun Gusti Allah, ingkang dipun cintai dening Gusti Allah, inggih menika saking pri lakunipun ingkang dipun puji dening Gusti Allah. Ingkang nomor kalih saking pinten-pinten sifatipun ingkang manis, ingkang nomor tiga
saking pinten-pinten akhlakipun, saking pinten-pinten pembawaanipun ingkang sae, ingkang manis, ingkang nomor sekawan, saking pinten-pinten kepribadianipun ingkang bersih, ingkang suci, ingkang nomor gangsal, saking pinten-pinten kesempurnaanipun ingkang sangat luhur wonten ing ngersanipun Allah. Lajeng ingkang nomor 6 wontenipun karomah, kemuliaan-kemuliaan, keistimewaan-keistimewaan ingkang kedadosan, ingkang panci, ingkang panci langsung dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala. Ing dalem kawula saha panjenengan angsalipun percados dhateng kewontenanipun manakib saisinipun kala wau. Ing dalem kewontenanipun kewontenan kula saha panjenengan sedaya menika dipun bagi kalih minangka dados kawulanipun Allah. Ingkang setunggal minangka kawulanipun Allah ingkang panci saged nampi punapa kemawon langsung saking ngersanipun Gusti Allah liwat firasatipun, liwat kasyafipun, liwat ilhamipun, sabab saking mengakar dalemipun nurul yakin wal ma'rifah wonten ing kawulanipun Gusti Allah kala wau. Ingkang nomor kalih wonten kawulanipun Gusti Allah menika ing dalem angsalipun manahipun nampi dhateng keistimewaan-keistimewaan kala wau melalui napa? Melalui wasithah, melalui wasilah pelentaraan kalian kaulanipun Gusti Allah ingkang dipun cintai dening Gusti Allah inggih menika walinipun Gusti Allah. Ing dalem mengertosi kewontenanipun kawulanipun Gusti Allah ingkang kalih kala wau panjenenganipun Sayyidunal Imam Abdullah bin Ahmad Basudan
radhiyallahu an paring dawuh. Dawuhipun fa innal insana idza sami'a bi syai'in min al-'ulumil haqiqah masalan mimma fawqa tawri fa'amana bih wa'ansata lah wa'akhadahu bikilyata yadah hatta sakana ilah kama huwa lil mutakallam bih وَمَا الْفَرْقُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْمُتَكَلَّمْ بِهِ إِلَّا أَنَّ هَذَا الْمُتَكَلَّمْ بِهِ أَخَذَهُ مِنَ اللَّهِ تَعَالَى بِلَا وَاسِطَةٍ وَهَذَا السَّامِعُ أَخَذَهُ مِنَ اللَّهِ سُبْحَانَهُ بِوَاسِطِ هَذَا الْمُتَكَلَّمْ بِهِ. Hartasipun dawuhipun sinten kemawon para menungso kawulanipun Gusti Allah tatkalanipun mirengaken nopo kemawon saking ilmu-ilmu ingkang bangsa hakikat ingkang pundi ilmu kalawau di atas kemampuan kita namung sikepipun tiyang kalawau ingkang nomor setunggal fa'amana bih manahipun langsung percados ingkang nomor kalih wa'ansotalah mboten timbul suatu pertanyaan ingkang meragukan wonten ing sak lebetipun manahipun pokoke pokok tak pundut lajeng ingkang nomor tiga dipun pundut klayan asto kalinipun ing riki masalah mundut klayan kalih astonipun kelebet min adabis sufiyah at-tariqiyah niku dipun aturaken nggih nrimo apa wae nrimo apa wae sangka priyagung saking ngersanipun Gusti Allah. Panci punapa kala wau arupi kagungan siri nur saking ngersanipun Gusti Allah. Dipuntampi klayan tangan kalihipun menawi sampun mekaten nggih lajeng dipun angkat dateng sirahipun dipun tempelaken dateng batukipun lajeng dipun ambung iki namung menawi ingkang dipun tampi kala wau boten sesuatu ingkang berbentuk arupi siri nur ingkang liwat ilmiah nopo kemawon
astonipun dipun cepengaken wonten ing ngisoripun susu kiwa ngancuri dateng ruhaniah manahipun. Niki ajeb. Menawi sampun mekaten kewontenanipun tiyang kala wau ingkang nampi ilmu hakikat di atas kemampuannya kelayan coro ingkang sampun kawula aturaken kala wau panjenenganipun kala wau nopo mboten wonten bedanipun kelayan kaulanipun Gusti Allah ingkang dipun cintai dening Gusti Allah ing dalem ngasilaken ademipun manahipun dhateng ngersanipun Gusti Allah. Niki bedanipun namung setunggal kemawon menawi tiyang ingkang dipun cintai Allah minangka waliyun min auliyaillah saged nampi langsung saking Gusti Allah, namung menawi kita menika angsalipun nampi liwat wasita wasilah saking kawulanipun walinipun Gusti Allah. Dan kekalihipun menika antawisipun walinipun Allah lajeng antawisipun kula kalih panjenengan ingkang namung nampi saking walinipun Gusti Allah mboten langsung saking Gusti Allah wonten ing ngersanipun Gusti Allah faqat sawallah bainahuma indallah. Niku karo-karone padha kedudukane wonten ing ngersanipun Allah. Niki ingkang dipun aturaken napa wonten ing Al-Qur'anul Karim kelayan dawuh inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasama wa huwa syahid. Niki dawuh pun Gusti Allah. Lajeng ing mriki kawula kiyataken kelayan setunggalipun riwayat saking Al-Imam Abu Mansur Ad-Dailami an Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh man balaghahu anillahi ta'ala syai'un fihi fadilatun fa akhadha biha imanan raja'a sawabi أعطاه الله تعالى ذلك وإن لم يكن كذلك. Dari pun kanjeng Nabi sapa wae nek ana ing wong mau sampai tumeka sesuatu keutamaan saking ngersanipun Allah liwat sapa wae liwat endi wae. Napa malih liwat langsung kari kawulanipun walinipun Allah langsung. Lah wong mireng mawon kok. Mireng. Lah mek wong oleh duwe rasa. Oleh ngrungokno mau siji ana ing jero atine langsung iman menyang Gusti Allah.
iku pancen minangka karomah saka ngersanipun Gusti Allah. Napa bali mek diunggahno niki menyangkut dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sing pundi nyangkut dhateng mukjizat wonten ing ngersanipun Rasulullah. Langsung percaya imanan. Mandek, bukan mandek. Nomor kali roja asawabi. Wonten sak lepetipun manah menika, ya Allah. Senajan kula mboten kados mekaten ya Allah. Namun kula ngajeng-ngajeng ya Allah, panjenengan paringi ya Allah, uwonipun kemuliaan kala wau ya Allah, ingkang panjenengan paringaken dhateng wali-wali nabi-nabi panjenengan ya Allah, sampean paringaken dhateng kula uwohipun. Tiyang ingkang dados mekaten kala wau dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'tahu Allahu dzalik wa illam yakun kadzalik, bakal diparingi karo Gusti Allah. Senajan uang mau keadaane mboten padha karo kawulanipun Gusti Allah, karo walinipun Gusti Allah. Niki malah wonten ing riwayat Imam Tabrani fil Awsat an Sayyidina Anas radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhaken, man balawahu anillahi ta'ala fadilatan falam yusaddiq biha lam yanalha. Sapa wae mek nrimo apa wae suatu keutamaan, suatu keistimewaan, baik iku merupakan mukjizah, baik itu merupakan suatu karamah, baik itu merupakan suatu maunah dhateng kawulanipun Allah ingkang dipun cintai dening Gusti Allah. Min awliya illah la siyaman min nal anbiya wal mursalin. Tapi uang mau ke ora percaya mboten percaya, mboten disuwunaken dhateng ngersanipun Gusti Allah. Kadang-kadang niku enten percaya tapi mboten dipun suwunaken dhateng ngersanipun Gusti Allah, dijarno wae. Uwong sing kaya ngeten niku napa mboten bakal diparingi satu kemuliaan keistimewaan ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah dhateng kawulanipun Gusti Allah ingkang dipun cintai dening Gusti. Niki pun gelek kula omongno. Kula gelek matur napa kalih jenengan. Dikira ora iso zikir, ngumpul karo wong zikir. Ga iso ngumpul karo wong zikir, senengo karo wong zikir. Ga iso seneng karo wong zikir, ojo mempertanyakan wong sing zikir. Apa maneh sampe ngilokno? Kurang napa? Monggo dipunjeroaken masalah menika. Sampan pirsani wonten ing kitab Fathul Bari syarah Sahih Bukhari lil Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani radhiyallahu anhu. Ingriku panjenenganipun al-Imam Ibnul Ashkal radhiyallahu an diku paring dawuh, waqad zahara dzalik ala ba'di ikhwanina inda mautih
wa lam yakun lahu min ulumil muhaqqiqin fi hayati fi ma na'lam illa mujarradun nazar fiha bit tasdiq wal qabul wal iman la annaha bizawqi wal hali wal ayan tauhibun. Uang-uang sing duwe keimanan, kemantepan, keyakinan karo kaulanipun Allah sing dicintai karo Gusti Allah ing dalem punapa kemawon ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah dhateng ngersanipun tiyang kala wau. Senajan uang iku asale waktu uripe, gak duwe apa-apa ing dalem ilmu lelakone. Tapi sabab ing dalem andhuweni keimanan, keyakinan sing kaya ngono mau, dibarengi atine arep-arep nyuwun peparing dhateng ngersanipun Gusti Allah supaya diparingi kemuliaan sing diparingi Gusti Allah dhateng ngersanipun walinipun Gusti Allah, uang sing kaya ngono mau besok mek wis wayahe bakal kepundhut karo Gusti Allah, bakal iso ngrasakno niki. Niki sing dados masalah rabithatul qalbiyah wasilatul ruhiyah bainana wa baina syuyuh fit tariqiyah. Niki sing dimaksud enten hubungan rabithah silah ruhiyah antarane para murid-murid tariqah kelayan para guru-guru tariqah. Niki terus pundi niki. Perlu kula aturaken teng mriki. Teng pundi ittisalipun niku teng pundi? Kula kalih njenengan selami menika selalu namung nampi kendel ngraos cekap ingkang dipun suwun dhateng ngersanipun Gusti Allah ing dalem oleh kepingin mati nggawa iman niku cuma mandek dhateng dawuhipun Kanjeng Nabi arupi dawuh napa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wae kita duwe salah, kekurangan, dosa apa wae, nek sampai ing dalem akhir hayate mau pengucap sing diucapno paling akhir la ilaha illallah, bakal dislebokno swarganipun Gusti Allah. Niku namung tiang ingkang gada rabithatul qalbiyah wasilatul ruhiyah kayan para guru-guru ngantos dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, piyambakipun iku namung napa kepingin niru. Ingkang dipun tiru niku napa kados pundi angsalipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wekdal kepundhut dening Gusti Allah ing mriku Kanjeng Nabi sirahipun wonten ing pangkonanipun Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Napa ingkang dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi mboten enten malih sing didhawuhna niku namung nyuwun dhateng ngersanipun Allah
Allahumma ar-rafiqul a'la. Niki nek kulo critakno niku dawa. Nggih ta. Mergo teng mriku niku Kanjeng Nabi boten saged salat jamaah. Ing mriku pinten-pinten isyarah. Sing pun di isyarah wau Kanjeng Nabi ngaturi supaya Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu an kersa ngimami salat. Satu sisi malih panjenenganipun Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha dawuh, ampun romo kula Kanjeng Nabi ingkang panjenengan dadosaken imam. Amargi piyambakipun iku mboten sagetan manahipun, mboten dados salat ingkang Kanjeng Nabi. Ingkang malah nangis ingkang wonten namung panjenengan wonten saklebetipun manahipun. Niki pribadinipun romo kula Kanjeng Nabi. Wonten masalah lain, wonten dawuh. Wonten ing mriku Sayyidatuna Aisyah wa Sayyidatuna Hafsah radhiyallahu anhuma saring tarik menarik. Mergo napa? Mergo kepingin wekdal Kanjeng Nabi sedo menika wonten ing ngersanipun garwanipun Sayyidatina Aisyah keabotan mek sampe Kanjeng Nabi pindah sirai saka pangkonanku ya opo iki. Niki dawuh mek kula omongno. Mergo niki wonten sirrun adzim. Kan? Tapi kita pun di sini. Waktu ni ku Kanjeng Nabi ni ku ingkang dipun suwun dateng ngersani pun Gusti Allah piyambakipun namung kepingin pinanggih kempal kelayan poro priyagung ingkang sangat mulya agung wonten ing ngersani pun Gusti Allah. Wa fi riwayatin wonten ing mriku setunggal riwayat wekdal kula kalih panjenengan mangke bakal dipundhut dening Gusti Allah, malaikat Jibril bakal mudhun. Niki ingkang dipun isyarahaken dening Al-Imam Al-Ghazali wonten ing kitabipun Kashful Ulumil Akhirah. Wonten mriku ngertosi dhateng dawuhipun Gusti Allah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Niku dipun artosi malaikat Jibril. Ya Allah, ing dalam kewontenan kula ingkang kados mekaten menika, ya Allah, ingkang sampun panjenengan, ya Allah, maringi keislaman, keimanan dhateng kawula, ya Allah. Wekdal sak mangke kula badhe panjenengan pundhut, ya Allah, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, ampun sampe sampean menggoaken manah kula, ya Allah. Sampun ya Allah, mboten mampu napa-napa. Loro wis nemen, akale wis kurang, nggih tak mripate wis kabur, lisane ya wis kaku ketekuk, lambene ya wis gak iso apa-apa, ing mongko iblis kali setan padha ngudo dhateng kula lan panjenengan. Liwat pundi? Niki ingkin rogitah. Sakit keraos. Wahab lana min ladunka rahmah, kepingin keturunan malaikat Jibril, sampean donaken malaikat Jibril, ya Allah. Tumuruni malaikat Jibril wa fi riwayatin ukhra. Kanjeng panjenenganipun malaikat Jibril gadah suwiwi kali. Menawi mangke suwiwi ingkang kanan menika ingkang dipun bikak
mugi-mugi kelolaan panjenengan sedaya kelebet kawulanipun Gusti Allah ingkang dipun cintai dening Gusti Allah. Inda sakaratina wa nazi arwahina, nalika badhe dipun pundhut dening Gusti Allah, nalika menghadapi sekarat wonten ing ngersanipun Gusti Allah, kelebet kawulanipun Gusti Allah ingkang mirsani dhateng suyunipun malaikat Jibril ingkang sebelah kanan, dadosaken kulan panjenengan sedaya pikantuk ridha saking mirsanipun Gusti Allah. Dr. Husnul Khatimah ma'anayli syafa'atil uzma min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wekdal dipun buka suwi ingkang kanan kala wau. Wonten ing mriku kewontenan kula niku kawit semerat sinten sejatosipun almar yamutu ala ma'ash, wong niku matine niku netutno ya apa waktu kon uripe. Tentu di wekdal niku kula kalih panjenengan niku gesang. Wekdal dipun buka swiwinipun malaikat Jibril tengguan teng mriku wonten tigang perkawis ingkang badhe kita sumerabi, ingkang setunggal arupi swarginipun Allah, ingkang nomer kalih arupi kenikmatan-kenikmatan ingkang wonten swarginipun Gusti Allah, ingkang nomer tiga ingriku wonten pinten-pinten ambiya wal mursalin wal awliya wa ibadillahi salihin sing manggen swarga sing ketok. Niki kantun kula kali panjenengan wekdal wingen wangingane urip nok donya niku teng pundi musyahadah kula kali jenengan teng Gusti Allah ing dalem oleh zikir ibadah niku teng pundi? Napa mandek teng syariat? Napa mandek teng makom thariqah? Napa mandek teng makom hakikah? Apa sing dadekno kula kali sing krayu niku swargane? Apa isine swarga? Napa sing manggon swarga? Teng mriku mungkin sing saged medal. Senajan tiga-tigane niku mbeto iman dhateng ngersanipun Gusti Allah, saged napa? Saged piyambakipun dhateng zikir dhateng Gusti Allah, tapi martabatipun piyambak-piyambak. Enten uang niku cuma sing didilok swargane Allah. Ngene iku ya Allah. Enten uang niku badhe wafat sing didilok isine swarga, kenikmat-kenikmatane. Tapi enten uang sing dilok niku napa? Sing didilok niku sing manggon swarga, niku sing bakal kedilok. Niki robitah. Niki. Para awliya illah wal masyayikh fillah wal ulama billah, ojo maneh. Gita, betul aku yok ngeten. Inda wafatis, badhe wafat mawon. Manahipun iku sampun nguasani dateng sliranipun. Sing didilok kabeh niku mboten enten. Ojo meneh barang mati. Sing jumleger sing nang ngarepe mata. Ketok uang sinten mawon, uang niku iso malih minangka ruhaniyai guru-gurunipun. Niki wong toriko. Napa? Menawi kula kali sampean sampun sanget cintanipun dhateng sinten kemawon. Nggih ta? Petuk sapa wae cuma duwe sifat padha cilik wae dianggep niku wong sing dicintai. Sampai ndilok napa mawon seakan-akan teng ngarep kita niku tiyang sing kita cintai. Napa malih sing dicintai niku menyangkut wonten nur saking ngersanipun Gusti Allah. Niki perkawis ingkang jelas.
Wis ono, no awake dhewe iku wis ono. Cuma sing akeh niku durung kebuka. Nek wis nur nguasai teng manahipun, napa mawon sing ketok niku mboten enten malih. Sing pertama ketok para guru-gurune, mek wis ketok para guru-gurune, mboten cuma mandek karo gurune kemawon, gurune guru ngumpul kabeh sampai ketok iko iki sampai akhire niku napa njujug dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki fadhilah. Nggih. Niki ingkang terkandung Allahumma ar-rafiqul a'la. Enrique ingkang dipun jawab dening haditsul sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi dawuh napa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah. Mek uang tu waktu iku pancen cinta ketemu karo Gusti Allah, Allah taala ya luwe cinta ingin ketemu karo awake. Wekdal cinta rindu niki lho ingkang kawula panjenengan ajeng-ajeng ing ruku bakal kepundhut nyawa kula dening panjenengan sedaya dening Gusti Allah. Niki. Lajeng ingkang nomor kalih, na'udzubillah. Menawi malaikat Jibril alaihi salam ngantos bikak dhateng suwinipun ingkang kiwa. Napa ingkang dipun pirsani teng mriku? Wonten mriku wonten neraka. Nomor kali wonten dos pundi isine neraka. Nomor tiga wonten ing mriku sinten ingkang manggen neraka? Nggih, kula kalih sampean boten semerat. Sakniki niki pokoke pokok aja sampai mlebu neraka. Mboten meru. Apa isine neraka? Okay. Sing cara perincian. Napa malih mboten weruh sapa sing manggon nang jero neraka. Teng mriki minangka pendidikan kula kali panjenengan. Napa ingkang kedah kawula panjenengan didik menika? Kita senengo karo sapa wae. Senengo karo apa sing dihasilno sapa wae. Wong jenenge menungsa. Apa mana sing disenengi lau pancen sesuatu ingkang cocok karo menungsane. Pokoke ojo sing dilarang karo Gusti Allah. Apa mana sing dilarang karo Gusti Allah. Tapi seneng kaya ngono, ojo seneng karo uwonge sing gak diridhoi karo Gusti Allah. Sebagai contoh ingkang gampil. Aku seneng musike iko. Aku seneng lagune iko. Aku seneng suarane iko. Tapi ojo pisan-pisan mengidolakan wong. Aja. Iya mek wong iku sing dicintai karo Gusti Allah. Mek penyanyi kala wau mboten dicintai karo Gusti Allah, apa maneh sampe siji agama? Kira-kira ya napa kula kene sampean? Niki sampean cekeli kaya ngeten niku. Jenenge menungsa. Nggih. Seneng karo sesuatu yang indah, yang manis, nggih. Yang gemerlapat. Oh, jenenge menungsa seneng. Nggih ta? Nek pancen awakmu gak iso gak seneng. Nggih ta? Apa maneh sampe niku mboten diridhoi karo Gusti Allah? Kadang-kadang jenenge menungsa. Monggo-monggo, tapi ojo sampai kebajut mengidolakan uang. Akhirnya pun zaman mengidolakan uangnya. Seakan-akan apa sing dilakoni, ing dalam omongane, ing dalam perilakune, ing dalam gayane, sampai ing dalam model-modele, sampai digawe sendenan. Nek pun ngeten saman pun senden teng mriku, uang sing koyok niki nu sing kula kuatir nom besuk mek mati, gak trimo dek ni ketok neraka, gak trimo apa sing ono njero neraka, malah sing ketok niku sapa sing manggon neraka, dituding karo Gusti Allah, iku lho sing biyen kon senengi.
Niki sing diisyarahno dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelayan dawuh ingkang sampun mutawatir rupa dawuh napa man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Aja kon tiru. Niki sing diperlokno kali napa? Kali kula kali jenengan napa? Ing dalem angsalipun ngelenggahi ngayom wonten ing sak ngandhapipun tori tariqah. At-tahaddus bin ni'mah. Wekdal panjenenganipun hadratu syekhina al-walid radhiyallahu anhu. Wekdal panjenenganipun tiyang sepuh kawula wonten ing rumah sakit Islam. Kinten-kinten kirang kalih dinten. Niku berturut-turut selalu ingkang dipun aturaken menika menunjuk tiang-tiang dokter menika klayan dawuh rupi dawuh asrori Mbah Romli. Mbah Romli kula jawab sanes niku Buya, niku dokter si fulan duduk iku Mbah Romli niki lho Robita. Ngeten niku nama namung Bang Roli mboten. Nek pun sampun wancine estu dipun pundhut dening Gusti Allah bakal ngumpul arwahul awliya wal masyayikh wa ibadillahi sholih. Kederekaken timbul rasa kangen, timbul rasa cinta, timbul rasa rindu. Sing dipilih cuma siji tok. Nggih niku ya Allah. Nggih niku ya Allah. Nggih niku ya Allah. Nggih. Langsung jujuk. Pun boten zikir la ilaha illallah. Pun boten zikir Allah Allah. Sing ana cuma hu. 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 Wis gak eling apa-apa. Sing ana cuma siji. Nggih niku ya Allah. Kata-kata nggih niku ya Allah niku ndojokno napa oleh biyen uripe oleh estu temen khidmah karo para guru guru-gurune mboten neko-neko mboten iki sing ana cuma niru khidmah barang kon ngeten katon wujude sapa sing kon khidmahi nggih niku ya Allah. Geniku ya Allah, ingkang kaula kersakaken ya Allah. Nggih. Niki sing dados pilihan. Nggih. Dados kabeh niku napa? Nderek. Napa niku nderek wekdal kula kali panjenengan niku napa? Wekdal gesangi, wekdal uripipun, nok ndi kon den uripmu? Ana ing makom di musyahadahmu, ana ing ndi martabatmu? Teng mriku mungkin nderek kula kali jenengan. Gak didilok cuma ilmu ni, gak didilok cuma zikire, gak didilok cuma ibadahe, gak didilok cuma perjuangane, sing didilok landasane nok jerone ati ni. Niki, ojo gampang-gampang, yes, ngelunggu nok awake nok ing pelungguhan niku ojo gampang-gampang, mek gak dibaringi khidmah. Inna a'malal anbiya wal awliya indallah. Sing jadi mulia niku napa? Cuma si cita dari Imam Al-Hakim At-Tirmidzi radhiyallahu an bil khidmah. Niki lelakoni para nabi, para wali. Dereaken ojo barang sing kathah kula kali sampean niku iya cek iya e kemen cek temene oleh nderekno oleh apa niatno tapi kadang-kadang niku napa? Teng tengah-tengah niku napa? Dispon selusupi. Kelusupi napa? Wonten satu keinginan-keinginan sing sesuai karo hawa nafsune sing awake dhewe niku napa? Enak keenaken
akhirnya gak sadar makin menuntut. Niki kata khidmai sik durung murni sik durung. Nek wong sing kon kaya ngeten hakikate sing akeh ilmumu, sing akeh pikir ibadahmu, sing temen kon oleh berjuang. Tetep wong iso ngrasakno beda ana jero ne atine dewe-dewe. Sopo si fulan? Apa penggaweane fulan? Seakan-akan nopo? Kemanisan, kesedapan, keindahan niku ilang teng atine wong liya oleh dilok. Niki mboten krasa kaya ngeten niku. Mungkin niki pembahasan piyambak. Yak nopo kula kali sampean nyayong teng sang andhape tariqa. Sanan kali kula niku iso ketrima wonten ing kawulanipun Gusti Allah liwat siri nur sangka ngersanipun Gusti Allah. Mboten gawane dhewe sing macem-macem mboten. Saman tangtaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikongkon milih Rasulullah minangka Abdullah, napa minangka Nabiullah, napa minangka Rasulullah. Rasulullah bakal milih bal ana Abdullah. Nyumber. Ojo kon rekayasa, ojo. Nyumber niki ngken. Nggih. Napa nyumbere? Sampai nyumbere yak napa mawon dipun cepengi sampai Rasulullah niku kali Kanjeng kali Gusti Allah gak digawa nabine, gak digawa rasule, mergo sing dipilih mongko Abdul Subhanalladzi asra bi'abdihi. Alhamdulillahilladzi anzalal kitaba ala abdihi boten digawa ala nabiyhi wa ala rasulihi. Boten. Niki isyarah napa niki indah sufiyah atau nikiyah. Niki nunjukno isyarah sapa wae munggah no endi wae sampai Rasulullah Sidratul Muntaha napa no manggone Rasulullah tetep Rasulullah nggawa merek minangka Abdullah. Aja nggawa merek macam-macam. Monggo sampean berupaya napa mawon mek enten titik kecil teng mriku menuntut satu bagian kesesuaian untuk diri nafsunya sampean tambah semangat sampean tambah yak napa kemawon tapi atos-atos kullun ya'malu ala syakilati kabeh niku bakal melok apa sing dilakoni melok apa gawane awake kon nggawa awakmu lungguh ndi landasanmu. Apa kon dadi wong ngene, kon dadi ngene, apa kon dadi ngene, landasanmu dhewe sing bakal timbul. Iki. Ben iki toriko. Ati-ati. Oke. Ben. Monggo. Kranten manakit menika. Boten lepas saking kewontenanipun kawulanipun Allah ingkang dipun cintai dening Gusti Allah inggih menika minangka waliyun min auliyaillah. Monggo kita bahas tentang wali. Napa kula kok bahas masalah tentang wali? Kewalian menika wali kewali kewalian kita niki mboten kena pisah bainal wilayah wal wali kita uang iso dadi wali ya kudu weruh apa sing dadekno awak ini ku dadi wali niki kudu weruh mergo napa kula akhir-akhir niki didawi dening pinten-pinten habaib ya min zurriyati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang kedadosan akhir-akhir menika kathah para mudda'i wilayah para uang-uang sing sok gampang ngaku-ngaku wali gitu. Nah, kula kali sampean niku gelek kepincut karo wong ngaku-ngaku wali niku mergo napa? Cuma mergo sing pertama niku napa?
gawa yangen-angen kula kali jenengan. Kepingin serba keturutan sak dek sak nyek nok dunya niki. Ginapa mboten? Akhire kula kali sama niku ngalor ngidul teng pundi mawon. Kepingin iso keturutan apa sing dadi angen-angene. Lah uang-uang sing diparani niku. Nggih. Kula keniku mergo saking ketutupan dawae angen-angen gak iso mbedakno. Apa kok iku mukjizat? Apakah itu karomah? Apakah itu maunah? Napa niku minangka istidraj? Napa niku cuma minangka sihir? Dikin semerah. Lah, uang-uang sing ngeten niku, nggih, ingkang kawula tampi dening Ba'dul Habaib. Niku napa? Ngaturaken dos pundi yai? Sing digayakno niku kaya gayahe wong-wong waline Allah sing biyen-biyen sing pancen duwe kehebatan keutamaan sing pancen wis diakoni zahiran wa batinan keistimewaane sangka ngersanipun Gusti Allah melalui landasan syariah, melalui sandatan sunnatir rasul wa akhlaqi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing ditiru cuma hebate tok. Iki kira-kira kathah napa mboten samangkene. Lajeng kula pepetaken. Contoh niki dos pundi sih, Dip? Contoh niku ya napa? Wong kula niki jarang ngumpul wong niku napa? Mboten terus cerita-cerita ngeten niku sing kula niku saged nyatakno. Nek kadang-kadang niku yai tiyang niku niru-niru kados panjenenganipun Surbanul Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an. Niru. Nggih. Niru niku ya napa sih, Dip? Di wektal omong-omongan kali pengikuti niku moro-moro piyambakipun niku napa merem. Barapun merem noleh nganan diluk-diluk. Lajeng lisane niku jawab waalaikumsalam waalaikumsalam waalaikumsalam. Muridé mboten langsung takon jawab piyambak. Nabi Khidir datang. Kula niki sebagai napa ngrungokno mawon. Kadang-kadang yai merem male dangak. Nek pun dangak napa obit. Gambake pun ngaku. Mirsani malaikat Jibril temurun. Kita kula guyoni. Napa nggih Bib kok malaikat Izrail sing boten mudhun-mudhun. Gitu. Kok mbok lan dipateni ngeten lho karep kula niku. Nggih gak nyusahi wong. Ngeten niku. Kadang-kadang duduk no makom. Iki cerita lho kula namung nampi. Napa malih Bib kula tanggap. Nggih, mengko tambahi ilmu kula. Kadang-kadang gawon-gawon iki anu iki gonrono. Terus pun di wis kok sabab iki ngene insyaallah. Waduh. Kadang-kadang niku yai wonten sing dawuh. Iki sejadahku serbanku gawon nang majelis kono. Ben apa to Bib? Dawuhipun senajan aku gak hadir, iki padha mbek aku hadir, malah ngluwi. Kita, gitu lo jawab masih iyo yo jadi iya nong, enten lo. Mac iyo ni ku dipaksa lo di iya nong. Ni ku dah dilaku gitu. Ya e. Kita halak betul nenak kita. Niki le. Niki umum, enten ni ku terus pinter ni ku. Kita.
Niki mergo kula kalih sampean niku napa? Sing akeh mboten nyadari, mboten ngilingi. Gita. Becakno endi sing bener kalau sing mboten bener niku? Niki zaman akhir. Bon. Monggo. Wonten ing riki amargi manakib menika. Boten lepas kelayan ingkang dipun manaki bi. Niki sinten walinipun Gusti Allah. Nomor tiga, boten lepas saking setunggalipun satu acara yang diacarakan. Niki kanggo jawabi mergo pinten-pinten tiyang niku gadah pemikiran. Sing didilok niku duduk isine cuma bentuk rituale zahiriyah niku sing digedhek-gedhekno. Mangkane wong sing kaya ngeten niku gelek kemrucut lisane gampang ngomong ngene iki bid'ah, dolalah. Nggih, upacarane sing didilok sing luwih kuat mboten isine, mboten. Iki mesti dibedak-bedak no niki, mboten kurangan. Yeah. Nek sampean ngaji tentang ilmu fikih, pinten lelakon. Tapi nek lelakon kula wau nek diungkapkan secara resmi, malah mboten dipun kantukaken. Iki tepak wulan Rejab, iki tepak wulan Sya'ban, iki tepak wulan iki aku ngadakno sembayang iki, sembayang iki, sembayang iko. Gitu. Diniati langsung nganggo jodol aku sembayang iki. Aku sembayang Birrul Walidain. Aku sembayang iki. Njojok. Niku sing mboten angsal. Tapi mergo pancen isine niku sae. Gitu. Wonten niku diolah dening para ulama. A'immah al-mujtahidun diolah napa diolah aja njujuk nek njujuk gak elok napa wis ta tepake ana dina-dina sing mulya kaya ngene bengi-bengi sing utama kaya ngene madhep nang pangeran nek dikir wirid to nyuwun nang pangeran. Tapi nek sampe kon rupakno satu ritual sing khusus rupa sembayang, sembayang no. Tapi ojo jujuk. Ya apa carane kon gawe? Menggok titik niat sembayang sunat mutlak. Ya. Iki dah. Kita jujuk niku dinapak-napakno niku. Gita, nek kanggo wong sing mboten pancen lungguh teng pelungguhane niku mboten kuat, mboten. Coba gawe contoh sing jujuk mboten enak. Gita, tapi sampean mboten dinapak-napakno. Sing gelek kula atur, sampean jujuk. Nggih, wekdal niat salat sampean getno adaan. Wedi neraka kepingin swarga. Allahu Akbar. Sah napa mboten? Mboten sah. Tapi yo gak apa-apa. Lho niku lho, sampean dilok teng sisi liyo niku sampean dilok mergo saking kelemahan apes kula kali jenengan atine gak iso temen sing temen teng Gusti Allah. Dipun ngapura dening Gusti Allah. Disepura ya apa wis gak apa-apa, pokoke kon gak terang-terangan. Niku mimbabil pokok pun enten cara welas kaya ngene. Napa malih mimbabi azimir rahmah. Wal minnah minallah, agungi rahmat paring sangka Gusti Allah, pancen merupa welas kita. Nggih, arupa sing sembahyang ngono, arupa sing ana kumpulan ngene ngono, ditujokno ngrene ngono, napa niku rupa maulid, napa niku rupa tahlil, napa niku rupa hal, niku saking jenengan secara dilihat dari azimir rahmah wal minnah minallah. Aja dicilok liya. Wong sing resmi mawon si ono dalan gak diapa-apa no kali Gusti Allah. Iki
Jadi manakib napa mboten saged lepas saking masalah sing dimanakipi ya iku waline Gusti Allah. Sapa sih wali ku sapa sih sakjane iku. Lah sing nomor kali gak lepas sangka acara rituale mana ya apa hukumi manakib iki. Ben niki kula badhe mbika kedik-kedik sak mampu kula bahas tentang masalahipun sapa sing jeneng wali monggo Gusti Allah niku sapa. Kula takoni teng sampean sakniki. Sampean pengin dadi wali napa wali-walian? Kan? Kepengin dadi wali napa wali-walian? Kan? Kan? Ojo disebut ojo disebut jujuk balik masalah jujuk ojo nek sampean jujuk kepingin jadi wali kepingin jadi guru terus kepingin jadi kiai mustine teng mriku nek sing nyelempit no ati niku sing nyelempit niku napa sing enak-enak sing cocok karo hawa nafsu. Saman takok lho, kon gak iso kepingin dadi wali ku lho. Ono apa sih nek jerone wali ku? Coba lak jawabane lak beda-beda. Kita ojo meneh urusan teng duniawi ya, sampai urusan kedudukan teng pangeran mawon niki ojo sampai dibahas. Sing dibahas niku cuma siji tok minangka kawulanipun Gusti wis pokoke pokok mangawula khidmah dhateng Gusti Allah. Wali gak wali niku gak melok duwe. Nggih ta? Lan mboten barang sing ketok. Wali niku peparing. Nggih ta? Ben kula balekno. Kepingin dadi wali napa mboten? Nen? Nen? Saman bingung, mesti jawab bingung. Mesti uang ni, kalau takok nasi kata ni, aku bingung. Kepingin salah, gitu. Gak kepingin, yo gak kena, gitu. Ayo saman jawab. Nelak sakit kalau walik, gitu. Mergesing kalau walik, ni aku buatin penyuwun ni, sing salah, sing dorong jalu. Ini tu sing kalau omong itu lah. Yeah, coba, kalau takok nasi jujur, kepingin jadi wali, nama buatin. Kan? Kepingin apa mbetin? Kan? Mugi-mugi gitu. Oh, pinter. Gitu. Mesti ini sampean jawab niku siji tok mawon boten urusan. Gitu. Bah dadi wali bah ndak. Gitu. Dadi sing kepingin niku napa? Cuma siji tok. Napa? Ya napa kula saged temen. Mari. Ingin jadi wali apa mboten? Gak urusan. Lah napa kok repot. Gitu. Ben. Kula tak ngomong babagan wali jam pinten iki. Niki ngawiti male rodok suwe nggih niki. Setengah dos yo. WIB. Nen? Nen? Nggih, sik jam sedoso nggih. Mergo ngajine niku kari wis tunggal, rejep mantun niku prei. Nggih ta, Bun? Wali. Kan. Masalah wali. Wali menika. Nggih. Dipun pundhut saking dawuhipun Gusti Allah. Rupa dawuh napa? Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun.
Hek, alon-alon. Hek. Diiling no karo Gusti Allah. Kata-kata alaniko. Hek. Cara pengertosan niku napa? Kula kali jenengan niku napa? Kathah mboten ilinge. Nggih, sing dielingno niku gawane wali, mboten gayane, mboten. Gaya gampang. Dene napa? Sing dielingno niku gawane dudu gayane sing akeh sakniki niku gawan nopo gaya sampean lho sing ngomong lho kula niki balak-balik ngeten kula niki namung takon sampean sing jawab mergo sampean sing teng lapangan para wali niku sing akeh niku nggawa wong-wong sing akeh sak niki niku nggawa gawane wali nopo gayane wali. Sampeyan kok saged ngomong gayane wali. Kira-kira gayane wali niku ya napa? Nggih? Gila. Kangelan. Kange. Nggih ta? Sampeyan gambarno bingung sampeyan. Ngene kedawan. Digambarno siji mawon. Napa gayane wali niku sing dicukuk karo wong-wong sing ngaku-ngaku wali cuma siji tok gaya napa gaya jazab-jazapan nggih napa mboten nggih kaya wong jazab nek to si wong Madura napa jet mejedet nggih cara Jawa napa apa nggih ya jet mejedet Allah matur mbah ono bae anu mbah aku wis musul ila Allah bae dina kula niku wekdal zaman napa nika zaman tasih katae wonten napa niku tangkep-tangkepan napa napa Petrus lajeng tukang napa santet-santet niku nggih ta ban nggih mboten napa-napa insyaallah niku sae tujuane niku sae nggih ta cuma mripat kula mawon sing kadang-kadang niku mboten gampang tampi wonten mriki niku sering wekdal niku niku napa kerawan nggih kerawan nggih bener mboten bener pun kula pasrahaken dhateng ku Allah fa in yakun sadikan falahu wa in yakun kadziban fa'ala monggo cuma kula niki namung urun rembug lah wekdal niku niku napa kathah nggih niku jam kali jam 3 niku sami rawuh mriki ngeten tasik zaman ini buat tenten masjid niki tasik langsung. Napa wonten wonten, insya Allah wonten sampun kok. Jam tiga dalu, cuban nyincin. Napa kelirik ireng-ireng serbanan, buta. Lajeng enten kadang-kadang niku blangkonan kelompenan numpak sepeda motor. Kita kados gaya-gaya. Sunan Kalijogoan. Jenggote dawa. Nggih salat mriki. Sae itu jane sae. Lajeng tetangga sayang kula, Gus, saking pundi? Anu-anu. Ngaget-ngageti mawon, Gus. Kula kinten sinten? Ngrengkete. Nggih anu yai, anu-anu-anu, Gus. Zaman iki kaya ngeten. Nggih kok. Kok kados ngeten niku lho. Mungkin tiang-tiang niku salah paham. Nggih pun biasa-biasa mawon pun. Nggih tah. Sing penting niku lak manahe. Nggih nek pun manahe niku sae napa mungkin tiang saged mirsani wonten wedananipun menika simahum fi wujuhihim min asari sujud. Mpun koyok ngeten.
mungkin uang niku salah faham. Lajeng kula kudu malah ngeten niku Gus lah mboten musim ketinggalan zaman. Kita kate gaya-gaya koyo Wali Songo, Sunan Bonang. Alah, ketan zaman nggih pacaran mawon nggih mboten simpurun. Kita pun biasa mawon, zaman niki dicilok. Niki lho. Jadi niki napa? Kula namung paling sekedap napa? Sekedhik contoh. Wis biasa wae, gak usah. Pun kula baleni malih. Melok gawan napa gaya? Mustine wali niku melok gawan. Napa gawane wali niku? La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Gak ono ati apa-apa niku gak ono. Nek tancen gampang wedi, gampang sedih, wedi sedih niku cuma menungsane tok mawon. Mboten sampe mbahayani, mboten sampe kedawan-dawan, mboten. Langsung awake gampang eling teng Gusti Allah. Nek wong ngadepi napa mawon sing pancen sampe awake niku menungsane melok katut gawan sing kaya ngeten, mek pancen uang niku minangka waliyun min aulia illah, kabeh kala wau niku napa mboten sampe kedawan-dawan, mek pun ngeten minangka mujahadah. Niki kita mergo teng Quran nggih pun ngeten niku. Dawuhipun nyebut ngeten niku, ya padha nglakoni dosa, ya cepet padha nyuwun ngapura teng Gusti. Mujahadah. Padha kali sampean kali kula. Nggih, sembahyang Allahu Akbar. Ya jenenge menungso, enten mawon teng ati niki. Nggih napa mboten? Enten mawon. Anu mantun mubeng gak enak maneh ati niku. Nggih ta? Lho, wonten lebetipun salat niku. Nggih ta? Kula kalih sampean niku ayo mujahadah ono. Nggih, jangan perang karo setan. Nggih ta? Saman sing ini, ala apa? Aja ngomong. Ala apa? Sempel kulian. Nggih ta? Ala apa? Ngeten niku minangka mujahadah niku. Nggih, niki cocok dhewepun Al-Imam Sufyan As-Tsauri radhiyallahu anhu dawuh, "Idza ja'aka asy-syaitanu fi shalah." Napa dawuhipun? Dawakno. Dawakno salat. Nggih ta? Saman keganggu ngeten-ngeten jaro. Ana kon ngene-ngene babah. Emangnya gua ngurusin lo. Gita. Sampe ngeten mawon. Tapi oleh nyengenin itu sengenin awakmu dhewe. Ojo ngono. Niki mujahadah fi shalah. Gita. Pun niki. Niki wali. Niki gawane wa. La khaufun alaihim wa lahum. Gak ono sedih. Gak ono uti. Lah mek pengeten dos pundi? Sing dadi modale wali kala wau kok sampe duwe gawan kaya ngono, modale nggawa loro alladzina amanu wa kanu ya takun. Siji nggawa iman, nomor loro nggawa takwa. Takwa Allah. Niki. Lah mek pun kados ngeten. Nggih, gawane modale napa akhire wali niku? Mboten enten malih lahumul busra fil hayatid dunya wal akhirah. Wonten penguripan teng dunya
sampai besok teng akhirat ono enamung bu ngah kita kamu yamutu ala ma'ash kita melok uripe mek uripe bunga besok bakal diparingi bu ngah kata-kata bunga niku dos pundi diparingi jembar atine, diparingi padang atine, enak gak enak, sing didirok, sing ngatur niku Gusti Allah. Maka niku lo aturi, jenengan niku lo aturi, milih, sampean pilih, sakniki. Nopo malih besok teng akhirat, sampean milih enak, nopo milih bunga. Dan milih bunga uang enak gak tentu seneng mek uang seneng jembar hati ini tentu enak coba okay. Nok jeruni oma nganggu wasi ijen ngisori jembatan gak enak tapi karo pacari kira-kira bunga pundi. Haya. Bunga pundi kira-kira? Nen? Numpak mikrolet karo pacare. Numpak Mercy ijen. Mele pundi? Nen? Atau gampangi bunga pundi? Bunga. Mangkane para waliyun bin awliya illah sabab nggawa ati padang jembar bunga durung mlebu swarga wae sik nok donya wis ngrasakno ana jero swarga niki lho niki barokah napa mergo ana landasane besok mawon durung kepethuk Gusti Allah nok donya wis diparingi makri niki bunga sampean mek pun ngeten sing kula omongno niku kepingin gawan napa gaya. Hah? Kepingin kenyataan berangkat napa ilmiah? Nen? Berangkat. Iki kadung mancep teng gawan kali gaya niki. Nggih ta? Bunga niku gawan. Gita, nopo tandani gawan. Mek sampean mboten seneng masih diparing noni ku enak oyak nopo, dia mboten seneng. Ayo ngelongo no gawan bunga. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dipun dawi dening Gusti Allah, fabashir ibadiyal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Muhammad, kawulaku Muhammad, awiyono kabar gembira, kata-kata dawuh-dawuh ingkang dipun dawuhaken dening Gusti Allah, kawulaku Muhammad niki mboten cuma minangka satu sisi oleh uang niku dipun timbali dening Gusti Allah minangka kawulane merga uang niki pancen mangawula niki ben uang kepingin mangawula dasare merasa pancen milike Gusti Allah. Nek wis pancen dasare milike Gusti Allah, uang sing kaya ngene iku gak pantes. Napa macem-macem penjaluke penyuwune menyang Gusti Allah. Gak pantes. Wong macem wis dituku pangeran kok njaluk bayaran. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Niki wis pasrah. Lah wong sing koyok ngeten niku
Wong pengen atine kepingin didadekno kaulanipun Gusti Allah. Iso dicintai diridhoi karo Gusti Allah, mestine wong niku ya napa? Boten enten malih ingkang wonten sak lebetipun manahipun napa mundut punapa kemawon ingkang langkung utami, ingkang langkung mulya agung wonten ngersanipun Gusti. Gak jaluk saenake dhewe, gak cuma pokoke nglakoni apa sak karepe awake dhewe, mbet umek wong sing kaya ngeten iku umek. Napa? Yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Wong sing kaya ngene niku napa? Iso ngrungokno apa wae, iso nrimo apa wae, tapi sing dipilih, sing diterima niku napa? Sing pancen paling sae, sing paling sae niku napa? Monggo Gusti Allah. Lah sing didilok kali Gusti Allah dateng kula kali panjenengan niku sing paling sae niku napa? Cara zahir ayo sing istiqomah, cara batin ayo sing estu, cara praktek ayo sak mampu niki tiga niki. Mboten saged ucul. Nggih, sak mampune istiqomah barang pun praktek estu. Pun milih bu lahumul busra fil hayati dunya wal akhirah lu dikile cara peparing kemuliaan sing ngeten niku saking Gusti Allah iki mboten enten mengadepi pasang surut sing sampai metu sangka punapa kemawon ingkang dipun tetepaken dening Gusti Allah mboten. Misale nggih nek kadung seneng nggih pun seneng, kadung madhep nggih pun madhep. Nek sampai wali niku ngadepi napa kemawon, sing ngadepi napa kala wau mboten leres monggo Gusti Allah. Nggih ta, wong pancen wali niku mboten maksum kok, mahfuz. Tapi gawane wali sing mboten enten proban saking Gusti Allah, waktu dekne madhep, waktu dekne gak madhep ana kekurangan yak napa mawon, sik tetep atine niku napa pinaringan jembar padang kali Gusti Allah. Niki lho. Sebagai contoh. Wong jenenge wong barang pun temen madep teng Gusti Allah dipun elem yak napa mawon kadang-kadang mboten nganggep napa-napa wong gawane wong tapi cara praktek mek wong dilem gak apa-apa durung tentu mek dekne diwada gak apa-apa yen apa mboten tapi mek wong diwada diilokno dicaci maki gak apa-apa mek dilem dekne tambah gak apa-apa niki. Jadi nek saman ana wong sing ngaku dadi wali atau ana wong sing ngaku wis lungguh nang pangeran, tulung sampean tes, sampean ilokno, sampean musuhi. Kira-kira murang-muring napa mboten? Gampil kok. Gitu. Pun maksud ini pun iku dos pundi? Wekdal tiyang kalawau pancen minangka walinipun Gusti Allah mengadepi suatu suasana ingkang piyambakipun niku wekdal niku mboten inget dhateng Gusti Allah luweh menang menungsane mergo ngadepi kekurangan-kekurangan sing kurang sampurna apa maneh sampe nglakoni kesalahan. Nek wong niku minangka walinipun Gusti Allah, uang sing ngeten niku diilokno, dikritik, diilingno karo uang sak ngisore, napa male karo murite mboten enten bedane. Sik tetep dek ning gawa madhep teng Gusti Allah. Artosipun niku napa? Murid sing kaya ngeten ngilingno kala wau, didilok murid kala wau napa? Minangka dalan petunjuk saka ngersanipun Allah.
malah disyukuri temen dateng ngersane pun Gusti Allah. Sing akeh niki. Ayo. Niki. La tabdila li kalimatillah. Saya pun Gusti Allah. Gak ono perubahan. Waktu eling Gusti Allah minangka Abdullah. Waktu dia ini gak eling menyang Gusti Allah, ya apa oleh gak eling ojo sampai lepas minangka Abdullah. Pun waktu seneng minangka Abdullah, waktu susah ya minangka Abdullah. Niki kudu pas la tabdila li kalimatillah. Betul nenten. Jadi kula ngomong koyok ngeten niku napa? Niki ingin kula jelasno. Hati-hati uang sing gampang-gampang ngomong lungguh ana ing pelungguhan yang sebenar-benarnya di sisi Allah. Hati-hati. Mek gak siap tantangan. Mek gak siap satu kritikan. Mek gak siap suatu peningkatan sangka liyane apa maneh sangka wong sak ngisore. Niki santan sing sakit jawab. Nek santan sik tetep mboten trima, sik tetep menggok-menggok bener ya napa sampean. Tapi mergo sampean metu sangka ittiba bil ahsan. Nggih ta? Sing pancen niku kelungguhane wong sing parek ana ngersanipun Allah. Sampean mboten gadah karisma, sampean mboten beto haibah saking ngersanipun Gusti Allah. Cuma diwedeni nak ngarepe tok tapi nak mburi dirasani. Hati-hati. Ya, niki kula matur kaya ngeten niku napa? Kanggo sinten mawon sing lungguh nak ngarep. Ya, ben kira-kira ya napa? Ga enak ya. Nek pun ngeten, sing dadi wali napa mboten? Oh, ga enak. Cuma mulo ta. Ben nggih. Ben menawi sampun mekaten dospun diwali kala wau dipun jamin dening Gusti Allah uwae kon sing kaya ngono mau bakal oleh uwah sing agung ana ngertanipun Gusti Allah wa zalika huwal fawzul azim bakal oleh uwah sing sangat agung wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Iku sing kula atur nonton Al-Quran minangka pokok, minangka dasar, minangka suatu landasan sing pinten-pinten dawuh sing nerangno tentang kuwontenanipun wali zahiran wa batinan mundut saking menika ayat iki. Napa niku dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napa iku dawuhipun para ulama salafus saleh, dawuhipun sinten kemawon. Niku sing wonten ing para wali sing pancen dadi gawane. Gawan. Nggih, praktek. Yo niki praktek niki mulai. Kula terusno napa mboten praktek niki supaya dadi wali. Dan praktek dan praktekipun wali ya, masih wali nggih buka praktek nggih ta nek ana wali mboten buka praktek niku wali-waline awake dhewe nggih ta nek dadi waline wong ya kudu buka praktek cuma prakteke ana syaratte. Gini apa mboten? Napa syaratte? Kudu nyocoki syariat sunnatur Rasul. Masih wis duwe titel doktor, dokter, profesor, tapi mek mboten nyekel disiplin ilmiah, mboten diterima buka praktek wali nggih ngeten. Lan kan kula urui, yak napa sampean niku melok wali yak napa sampean mboten melok wali. Nggih ta, niki perlu. Nggih ta, kula wingi niku nggih ta. Wekdal teng Jakarta bahas masalah menika. Panjenenganipun sedherek kawula, nggih, panjenenganipun Rama Kiai
Imam Yahya bin Al-Marhum Al-Mawfullah Nahrumu Kiai Makhrus radhiyallahu an ya. Niku piyambakipun bisik-bisik kita sing dipun bisikaken niku napa piyambakipun niku ngraos bungah kita kula jelasaken ingkang kados mekaten menika tentang al-wilayah wal-wali. Nah, jeng kula jawab, napa sampean niku kok bungah? Nggih, mergi menawi lingkungan kula piyambak ngomong kaya ngeten niku susah diterima, iso-iso dimusuhi. Kula tutna mawon. Napa kok saged dimusuhi wong ngomong sak benere? Jawabanipun napa? Amargi sing musuhi niku wong-wong sing gak ada sifat ta'assub, fanatisme dhateng tiang-tiang ingkang menggahipun piyambakipun minangka wali. Sing pun di tiang kala wau dawuhipun seakan-akan wali gadah suatu kekuasaan ala mutlaqit tasarruf. Segala apapun yang dari wali mesti harus kita terima. Iku dawuhipun. Lajeng kula terusno. Lah mek kula sing ngomong napa kok wong-wong kok nampi kok mboten murang nguring ten kula. Jawabanipun mega kula terusé manggen teng thariqah. Lah thariqah niku nggone sing akeh para wali. Lah thariqah niku enggak ada disiplin ingkang kiat, yak napa kedah enggak ada iktikad sing kuat dhateng para wali. Lah sakniki kenyataane wali sama noncek koyo ngeten. Lho ngeten lho. Dadi sing kenggonan dhewe sing ngomong lingkungane, ngeten lho. Dadi dawuhipun niki langkung sae. Kula jawab, dadi nek pun ngeten sampeyan niku sakjane ndadekno kula bemper. Nggih ta, kula sing kesrempet, kula sing ketobrok, nggih kula sing dicandani sing dikenteng. Sampeyan lungguh enak nok jero kanggo AC. Nggih gitu, niku jenenge kiai nakalan. Nggih ta, niki kudu para kiai kudu wani. Kira-kira wani napa ngoten? Nggih. Niki lho, pun kepentingan. Mek dhewe pun Kanjeng Nabi kulil haqqo walau kana mur ngomong sing sak benere. Sing penting kon iku apa? Pancen lungguhno bener. Senajan pahit, tapi omongan kok ngeten niku mboten gampang. Nek slagine uang niku duwe kepentingan. Nek slagine uang niku duwe napa? Duwe bola-bola. Bola-bolaan. Oh gak wani ngelakno bola dhewe aja dadi wong dai ilallah wa rasuli. Nggih. Pun pun iki kene main teng politik gak enak. Nggih, pun. Pun iki yak napa? Dadi wali dhewe napa dadi wali praktek? Nen? Nen? Dadi wali awake dhewe napa wali ajenge buka praktek? Sing kula maksudno wali buka praktek niku napa sih? Kualenane iso diterima diakoni uang ya dadi panutane uang menyang ngersanipun Gusti Allah. Kula ndodokno ngeten niku napa? Mboten setiap wali niku mesti kudu diterima, mboten. Wa fil hadis alladzi rawi Imam At-Tabrani panjenenganipun Sayyidina Imam Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an niku dawuhaken kullun yu'khadhu fi ilmi wa fi riwayatin fi amali wa yud'a illa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kabeh wae ana sing kenek dipundhut, ana sing gak kenek dipundhut alias ditinggalno, aja kon tiru kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mek Kanjeng Nabi niku kabeh dipundhut.
kita perintai dipun tundut, laranganipun dipun tundut. Sakliyane Rasulullah niku mungkin lelampahanipun boten leres layan perintahipun Gusti Allah. Mungkin boten leres layan Rasulullah, menawi Rasulullah napa mawon dipun tundut. Pun niku dalil, dalile kudu wani. Wonten ing hadis kudusi riwayat Imam Bukhari saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh, innallaha ta'ala dawuhipun napa, man 'adali waliyan faqad azantuhu bil harbi ay a'lamtu bi anni muharibun lah. Coba zaman tulisani dawuh mriku, dalton Gusti Allah, sapa wae sing musuhi waliku iku padha wae wong iku nyajak perang karo aku. Saking cintai Gusti Allah dateng wali ne. Geta. Mafhum pengertosan dawuh menika kira-kira wali niku lho. Nggih. Atau sinten mawon sing pancen nglunggu ana ing kebenaran ing Gusti Allah. Saaken napa mboten, welas napa mboten, kali tiang-tiang sing sampe dimusuhi karo Gusti Allah mergo awak ini ku dilawan karo uang, kira-kira yak napa. Mestine para wali duwe sifat kaya nge boten mentang-mentang, boten. Nggih ta? Boten mentang-mentang dekne duduk di kebenaran, duduk di suatu kehebatan napa mawon, lajeng tambahipun sewenang-wenang, boten. Saking aluse para ulama kula pirsani teng ba'di syuruh al-arba'iniyah teng niku dipun dawuhaken mek sampe ana ulama para wali duwe sifat lewo-lewo macem-macem. Ngeta. Ing dalem lewo macem-maceme mau dadekno murite elek penyono. Mergo saking mboten ngertine, mboten fahame. Murid sing kaya ngene iki bakal gak manfaat ilmune. Coba kula kepingin takon. Ojo didilok nang keadaane murid sing kaya ngono. Sing didilok niku karo wong alim ulama e kiyaine. Kira-kira sampean saaken apa mboten kali murid sampean? Nek sampean niku saaken ojo lewo-lewo, ojo macem-macem. Sing dadekno murid niku mboten fa. Ayo tumbuh kudu oleh tutup. Nggih ta? Tumbuh kan tutup iki kira-kira ya napa? Nggih ta? Nggih. Tutup gak ana tumbune, gak ana sing diwadahi. Nggih ta? Ana sing diwadahi gak ana tutupe. Kira-kira masuk angin mambu napa mboten? Nggih ta? Niki padha butuhe senajan bentuke dhewe sing situ wadah, sing situ tapi padha butuhe niku murid karo guru ayo padha jogon. Kurang napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi niku dakwah ilallah alal hikmah wal basira wa akhlakil karimah. Tetep Kanjeng Nabi niku welas sing didhisikno ummati ummati. Sakniki niku pinten kata-kata yang sak mangke niku napa? Dadekno pangeran niku kepentingane sampai lali kabeh sing kaya ngeten niku. Jadi kisah darah no akhir timbul macam-macam antara ni murid karo guru, antara ni kiai karo murid. Niku timbul tu bruan niki. Mergo insya Allah, mek kula dilak niku napa? Mek kula dilak niku mergo sing nok dukur oleh mboten napa?
boten netepi bil hikmah wal basira wa akhlaqil kari, terlalu kuat, terlalu ngotot oleh memperjuangkan kebenaran, seakan-akan gak ono mana kebenaran selain kebenaran dirinya sendiri. Iki hati-hati. Uang sing kaya ngeten, sampean delok teng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu hadzal din. Kon ojo iya-iya, ojo yes-yes karo agama iki. Ngeta. Nek kon sampe kaya ngono, faqat ghalabat, kon dhewe sing dikalahno. Sampean dhewe sing ambrek-ambrek. Nggih, niki pun kula cilok, kadang-kadang kanca niku kula cilok. Konco ikhwan hati-hati, masih kon melok ngalor ngidul ngetan ngulon, melok kumpulan kono kini, melok partai kono kini, sing hati-hati, sing iso oleh njogo awake karo ngadepi konco-konco ni, gini apa mbeden, mungkin awake dhewe sing kurang iso, mungkin matur tengkulo, matur yai, ono apa? Konco-konco ni kulo yai, rupine niku khususi rodok males. Rupane khusus niku mboten istiqomah, malah wonten ingkang setunggal niku yai, khusus mboten teng mriki malah ngalih. Nggih ta? Pun mungkin kumpulan liya niki kaya ngene. Kula diomongi ngeten niku mboten kok kula salahno, kula gila, kula rasakno. Kula padosi sing salah iku sapa? Muridi apa kiyaine? Niki lho. Niki hati-hati koyok ngeten niku hati-hati ngen niki ngen tengguri niki pokok ya nopo sanan jadi wali tapi ikut pilkada ngeten lah kula mboten nutup mboten wali teng pundi mawon DPR bupati camat pak lurah nggih ta sampai tukang becak kula siap nomer ingin jadi wali. Kita tu mak sing kulo suwon tu mak cici tok, mak saman jadi wali, ojo lali dong anak kulo. Kulo ngeten tok mawon kok. Kita merkusak niki kata, kita gara-gara pilkada niki lah. Nah niki kata niki enten macam-macam niki. Kulo longgok no ya no pilkada niku sing kepilih jadi wali. Syaratnya cuma cici tok, ojo ngadali. Jadi pilkada, mboten pilkada lah. Kita. Bun, niki kita diurut. Bun, eh, praktek wali, eh, terusipun dawuh niku dos pundi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu 'alaih. Kabeh niki cuma ngeling napa asal usule kabeh niku sampeyan delok teng Al-Qur'anul Karim niku tuntunane. Ben. Ben, nggih, ben. Napa sing enten mawon? Sak isane istiqomah, tumakninah es tu. Jaron kok milih dhewe. Milih dhewe. Ben. Lekin napa? Nek tak paringi temen penyuwune bakal timbul ujub. Nek wis timbul ujub, fa afsadahu dalik, waline rusak. Waline sing rusak niku. Ben, wa inna iman ibadil mu'min liman la yasuhu illa al-ghina. Walau aftartuhu la afattu. Ono wali. Daripun Gusti Allah, kauloku minangka wali. Apa? Pantese sugih. Mek sampe wali kita gawe melarat, rusak walinya. Lah niki sing judu-juduan. Ya napa kira-kira? Ojo njaluk judu-judu. Mek sampe njaluk gak sah. Ben. Niki wa inna min ibadil mu'min man la yasu illa al-fajr walau agnaitu la afsadahu dhalik. Onok waliku genae pantese kudu melarat. Nek sampe tak sugekno gak dadi wali. Ayo mele pundi sampean. Nen? Iki lah. Iki lah. Mboten usah njaluk.
lho tapi wong melarat dos pundi bae. Lah niki dos pundi anu? Lah wong cinta rindu kok eling loro awake rek. Wong cinta rindu gak eling karo loro awake gak. Sing dilok sing ngomong koyo ngono iku, sing didilok lu dinten napa-napa. Ola opo kon niku cinta mbek wedokan niku. Ola opo kon cinta mbek lanang niku. Alah wong ireng beketek ngono. Alah wong irunge pesek. Alah wong lambene koyo ngono. Alah wong sampe cangkeme ngono, untune ngono. Trimo sampean kadung cinta diomongi koyo ngeten. Mboten trimo wong niki teng mriki amrun batiniun. Sampean paling jawab siji tok, werwopo kon? Kon iku lak bagian maedot ta. Kon iki di luar lapangan, di luar garis. Kacamata zahirmu sing elek jeroane dhewe co. Wah, nggih ta. Lah jeroane sing perlu ta. Niki lho. Lah niki lho atine sing perlu niku. Ayo jatene apa jeroane? Nggih ta, lho niki lho. Pun lha sing apa? Wa inna min ibadiyal mu'min napa man la yasluh illa sihha. Ulah wis astamtu la afsada dzalik aku ono waliku ki ono waras tok ga ono marine nggih ta la nek sampe tak wehi loro rusak walimu cualike wa inna min ibadiyal mu'min man la yasluh illa al-sadam walau sahhahtu la afsadahu dzalik ono waliku loro wae nggih ta susah terus nggih ta tapi munggo kita warasno rusak walinya kenapa mele pundi sampean wali waras kalau wali nggih-nggihen mele pundi nggih gak mele mboten mele yai nggih waras loro wae pangeran mari kita hati-hati. Betul siapa mewek pangeran? Nek kula loro nyuwun waras, nek kula waras, nggih kula saged syukur teng Gusti Allah. Lho ngeten lho mustine niku. Aja dipele aja. Pun dadi napa jawabane hadis niku? Jawabane hadis Allah taala niku dawuh, "Inni udabbiru 'abdi bi 'ilmi bi qulubihim, inni 'alaihim khabir." Kon kabeh iki dipun Gusti Allah aja kon ukur karo apa sing kon dilok aja kon ukur karo ilmu akalmu mergo apa mergo aku liwat ilmuku dipun Gusti Allah aku sing ngatur sing nangani waliku lan aku sing luwe wis padha nek pancen waliku waktu lara ing dalem lara mau waliku rada ngene tak wehi gering cinta sungku aku. Waktu wali iku kadhepe ngadepan melarat susah ya apa wae, tak bungahno atine karo aku, tak katon-katoni ya apa nikmat ketemu karo aku. Allah taala sing ngatur kabeh. Sampean aja melok campur. Ya napa kira-kira? Kepengin jadi wali napa bojo? Nen? Nen? Niku ing dalem cara praktek sangka Gusti Allah sakniki monggo praktek cara langsung teng lapangan setunggalipun hadis riwayat Imam Abu Dawud wan Nasa'i wa Ibnu Hibban wa Abu Nu'aim Al-Asbahani fi hilyati saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam niki paling ringan dawuhaken inna min ibadillah la unasan ma hum bi anbiya'a wa la syuhada'a yaudhuhumul anbiya'a wasyuhada'a يوم القيامة بمكانهم من الله داوي بن كشتي كان جنبي
Allah Ta'ala duwe kawula sing dicintai karo Gusti Allah. Sing endi kawula mau duduk nabi, duduk uang mati syahid. Tapi uang iki besok nok dino kiamat. Mergo saking mulyane ana ngersanipun Gusti Allah. Para anbiya wal mursalin wasyuhada wassalihin padha sowan nang iki wong. Dipun sowani. Enten sahabat matur. Matur Kanjeng Nabi ana apa? Manhum wa ma a'maluhum. Tiyang niku sinten Kanjeng Nabi? Engkang nomor kali sing dilakoni niku napa? Ya napa kira-kira? Saman siap napa mboten? Nen? Siap kepingin dadi wali napa mboten? Niki Kanjeng Nabi sahabat tanglet dateng Kanjeng Nabi, sinten tiyang niku Kanjeng Nabi nomor kali lelampahanipun teng donya niku napa Kanjeng Nabi? Kira-kira sampean nek kula dudukno sampean lampahi napa mboten? Nen? Nen? Mugi-mugi ban. Niki lucu. Corot tarti pemahaman Kanjeng Nabi dawuh. Mek uang iku tak duduk nang awakmu siji. Terus mek nomor loro, mek sampe uang iki tak duduk nang apa sing dilakoni. Kira-kira kon apa lah apa sih? Jawabannya cuma siji tok. La'allana nuhibbuhum. Kula takon ngeten Kanjeng Nabi, mboten kok niat napa-napa, cuma siji tok. Kula niku kepingin cinta dhateng tiyang niku. Lah mari tak enak. Kon kepingin cinta? Nggih, pun. Dijawab oleh Kanjeng Nabi, uang ki qaumun yatahabbuna biruhillah. Min ghairi arhamin bainahum wala amwali yata'atunahum bainahum. Lakone wong iki gak ono maneh, cuma duwe lelakon loro tok. Siji, cinta karo sapa wae gak mergo ono hubungan sanak famili. Gampil napa mboten? Gam? Jadi gampil napa mboten? Nen? Sampean jawab gampil. Malah sak niki kuwalik sing kathah niku. Karo wong liya iso akor, karo keluarga dhewe malah gak akor. Iki iso dadi wali napa mboten? Nggih ta? Dawuh teng mriki mergo ana rasa kasih sayang karo wong liya sing gak ana hubungan sanak famili. Ing mongko sing umum kathah wong niku mboten akor karo sanak famili malah. Kira-kira nggih napa mboten? Didilok dhisik. Didilok. Nek pancen mboten akor kali sanak famili, mergo njogo kesaenan, mergo njogo salah paham, mergo njogo aja sampe tambah timbul sing macem-macem, oleh koyok ngeten niku krana Allah. Krana Allah pun pinten-pinten. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, kadang-kadang niku tubruan kali Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Sahabat Abbas kita niku eker-ekeran kalau Sayyidina Ali niku radhiyallahu anhuma sering terjadi niku napa mergo siji tok mergo pertentangan istikhraji hakim kanggo metokno kebenaran
lan nomor lan kenapa nomor apa dikasihin gomigin adalah hak mereka enten masalah di dalam penguraian kebenaran dewi bon lajeng ingkang nomor kali oleh cintaniku boten mergo enten saene tiang saya dateng piyambakipun napa malih mergo peweweh aku apik dek kono mergo kono welas karo aku golowan karo kono mergo iku gampang tak utang gak dadi wali ngene apa mboten dadi kiai dadi ulama kok bolo-boloan ya kabeh boloe ngene apa mboten gak oleh gak pengen jadi ulama wali kita ngeten mesti niku padha kali Kanjeng Nabi mboten beda-beda Kanjeng Nabi ku dikrobong sinten mawon sahabat saking pundi mawon nderek Kanjeng Nabi saged nampi sedayanipun mboten enten kelompok-kelompokan perkara kelompokan dalam masalah lokalisasi mawon luar dari lokalisasi kepentingan ayo padha aja dikawan-kawan organisasi politik kok digowo-gowo. Wis mari ya wis mari, ngeten lho. Nek kepengin dadi wali, nek mboten nggih urusanmu wis. Pun nggih. Pun tiyang niki dos pundi Kanjeng Nabi? Wallahi. Anna wujuhahum nurun. Raine niku padhang. Wa annahum la'ala manabira min nurin. Padha lungguh ana ndukure mimbar sing mimbar mau kedaden sangka nur. Wali sing kaya ngene iki kudu pundi? Ngadepi masyarakat sing macem-macem, mboten katut ngalor ngidul ngetan ngulon, jejeg. Ana ing jalanipun Gusti Allah. Jejege niku kudu pundi? La yakhafuna idza khafa an-nas wa la yahzanun idza hazina an-nas. Wis mari wis. Organisasi wis mari, urusan politik wis mari, ngeta, urusan pilkada wis mari. Ayo lungguh man, lungguh man, berangkate berangkat dhewe. Mangkane sangka peraturan pilkada. Karena niki pilihan langsung, gak oleh didukung partai ini, mboten angsal peraturan ini tuh. Ngeta apa mboten? Perkara berangkate asale ikut dorongan partai ini monggo tapi begitu sudah dipilih dan dipasarkan ngeta didolno ngarepe umat gak oleh nggawa partai iki lho si fulan iku lho si fulan ngeten mergo napa kok ngeten mergo sing dipilih niku napa dadi gak dadi ya pancen dadi pilihane umat dadi meleke umat. Geta, jane iki kata sing wingi-wingi kula delok niku sik digawa partai-partai niku teng spanduk-spanduk niku. Niku antarane sing luwih ngerti niku lho Pak Wawan. Geta, pun cici niki lajeng napa? Ada inna aulia Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun niki kabeh napa modal pokok utama punapa ingkang dados lelampahanipun para wali la insyaallah wonten ing pengaosan bakal dugi menika kula secara ringkes badhe ngaturaken dos pundi merek-merek wali niku dos pundi lho ngeten lho Geta enten merke, geta cuma merek niku dibagi loro. Enten merek coro zahir, enten merek coro batin. Merek coro zahir menyangkut dateng kula kali sampean kenek diturut opo ndak, kenek diderei opo ndak. Iki merek coro batin, bojok gak bojok. Tanggunganmu dhewe besok ana ngersani pun Gusti Allah. Tapi mungkin insya Allah titik-titik dadi kula buka. Nggih ta, padha-padha buka dunia lain. Nggih ta, di sini banyak setan.
Nek teng dunia lain mereka lah di sini ada setan. Niku dunia lain yang lain, kena itu judulnya di sini banyak setan. Boten ada banyak setan. Geta pun dan nek setan ni gak ketok, boloi sing akeh. Geta pun kula kinten sampun cekap. Punapa ingkang saged kawula aturaken, penyuwun kula dhateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Punapa ingkang sampun saged kawula aturaken kala wau, mugi-mugi pinaringan manfaat. Mugi-mugi pinaringan manfaat dadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan sedaya pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Gusti Allah. Mugi-mugi pinaringan dawa umur, pinaringan dawa umur, pinaringan dawa umur ala ta'atillah wa tiba'i rasulillah wa atiqadil haqqi ma'ibadillah wal ijtima' wal iqtida' bihim. Pinaringan kelolaan panjenengan sedaya sakit pinanggih wulan Ramadan malih, sakit pinanggih wulan Ramadan malih, sakit pinanggih wulan Ramadan malih. Pinaringono malam Lailatul Qadar allati hiya khairum min alf syahr, batasaken sedanipun pikantuk ridho saking ngersanipun Gusti Allah kelayan pinaringan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah ma'anir syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, wa amiddana an-nazra biwajhikal karim ya 'aziz ya ghaffar ya rabbal 'alamin. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi asy-syafi'il musyaffa', asy-syafi'il musyaffa', الشافي المشفع الحبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب وطب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.